Siyaga Pratantama Soreng Wadya Siyaga Pratantama Soreng Yuda Siyaga Brongkat Kimpul Ora harjane Praja Siapa Pratantama Soreng Wadya Umbul Yuda Siapa Pratantama Soreng Wadya Umbul Yuda Siapa Pratantama Soreng Wadya Umbul Yuda Luwak Solo Pak Kinto Ayo cok akeh ora cok
Sloka padha padha ela elo sira menyang kutha le ole payung muda mau cantik lolo lopa mati ora Bos. Man. Bos. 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 Tikus. Bos. Oh. Aku gue bingung. Orang rumah. Kus nang kene kus, takus. Bos. Intine wae. Intine wae kus. Nggih. 5 menit. Yo, aja maju. 5 menit. Metu kene. Maju. Kok maju ki lho. Kare para YouTuber. Mundur sithik. Maju KTP Mas. Maju. Action. 1 2 3. Foto akeh ampulah. Kebalik. Ikat teh. Sing kebalik ini lho. Pemburi. Kok mayar to ngomongin. Sebagai rasupan. Selamat malam. Bos. Intine wae. Itu nomor acara opo? Intine wak dhewe direne disuwun rene ra ya ubun masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Kamu kae lho. Anu damel SIM. Kok gawe SIM kok nang desa kene ya nang surat izin menikah. Kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supaya dulu kan itu surat izin. Oh. Bang ora. So. Jadi menurut wong sing beragama Islam kuwi sunat itu diwajibkan.
Ngono ya entuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah bentukku bois ya. Oh tapi beda kali sunat kok. Tenan ya Oh. kok. Nek ora dimeriahke kaya Ora sang meriah-meriah. aris iki. Aku cukup wae nang dalan mekeke ngono kiri rak copot. Bentuke rak renggek-renggek api. Bos, wajib kowe ya kowe ndongakne sik karo Mas Muhammad Haris Saputra kuwi. Nggih, Jumateng Dik to. Oh, kasih Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Haris, jajane sama-sama ora. Haris Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo atuh disunatake kok. Sakit. Aku yang ngatek isi nggih mugi-mugi dados bocah sing saleh. Berbakti kepada orang tua. Pinter ngaji, pinter sekolah. Tercapai semua cita-citanya. Pun. Iku aku ndi? Bali. Aku teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Bos, oh ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Ajan iki wis bengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene jodoh nglumpuk nang kene. Nggih Iki nglumpuk. kok jono satu pertunjukan. Wah, rawen iki. Ya rame. Amesake bapak-bapak iki Ngopo? ngajeng sunat rasul jare kepripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok yo. Anek hari-hari ini Yo mengko lebar nonton. ora loyo. Yo mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Bos. Aku lah niku munggah hidup kapan Bos. Munggah. Masyarakat kene iki lho, nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe wis ket wingi-wingi. Yo do Oh. nyengkuyung. Putrane Bapak Agus. Ya. Oh, Agus niku. Kok Pak. Oke, Pak Agus niku. Ya. Ngertosi kita kok gon kecek kancane kula Agus. Sopo? Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Nggih bola ting Bandung, Kang. Niku drang nggih ngerti kula. Sopo? Oh, gondrong-gondrong. Tenan ora. Oh, tenan nek elek tenan ya aku yo wau. Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. Ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Apa takoni sik garwane? garwane putih, mboten entuk. Ya ora. Belum tahu itu. Mboten Pak garwane. Putih. Oh, nak mburi ora apa-apa aman Pak. Pokoknya aman, rumah tangga aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya jika KTP baru Rahasia terjaga kok kene ngomong gomik. Balik, mikir balik. Apa iki? Marai cah cilik. ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku lho. Apa? Iya bakulan aku ngeras tenan. Ayo aku iki takon ngopo? Nang Bandung nang bakul sayur lho. Pikiranmu apa? Pikiranmu apa? Pokoknya manyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi. Ana candi. Ana guwane. Gununge. Terus ana burunge. Burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kuwi burung kakak tua. Aku yang giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja. Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Ayo dikeris wae. Wah, kerisku sangar. Keris apa? Kiai Sogo Otong. Bos. Ini dibungkus semedis. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lumpik. Yo. Saking pundi? Wah, kuwi ya sing Nggih. Saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki.
tuan rumah tadi menghibur kita. Ayo, dah. Ayo aja nonton. Sopo sing iki rong rampung. Ojo terus arep nonton bae. Nggih rampung. Sing jatah tulung-tulunge kowe. Iya. Kalian ini tolong. Bos, nek tulung kowe kudu iso menjiwai. Mlayune uga sik saka noro. Ayo jajal. Baleni sik kowe kurang apik. Mulane nek latihanke teko. Tulung. Lho iki ora mati sithik. Tulung.
Pak. Tidak dewa. Oke, siap komandan. Tulung Pak. Pak tulung. Tulung mau seperti tulung. Manut iki kok. Apa sih kamu ini? Udah. Apa? Kok perjuangan sama gue apa? Waduh, akhirnya iya. Ya, Bu. Entek baterai ini. Oh, gini dia nganu gaweane gini kok. Urip iki lho, Bos. Eh? Urip. Oh, berarti operatornya sentimen kayak. Ya, endut ngono kae. Endutan, endut. Ngentasi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Masih ingat Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC. Lihat kuat dan tahan lama. Karena ngon YouTube pun di-upload aku lah personal suka baterai ABC. Oh siap. Oh Pak Satpol PP niki Pak pelaku nih Pak. Pak Hamsik. Oh Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Aparat apa? Aparat penegak hukum. Weh. Hukumnya sing bingung tak tegak-tegake. Dadi kula rene-rene teko tegak. Tegak apa nih? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Lah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apik. Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana yang ditembak orang. Cie. Hancur saiki kowe rene tulung-tulung ono. Sing tulung-tulung kowe. Ha kertase. Apa mendi? Hei. Kowe kok sia-sia dimehu balane ana siji. Angger opik kula melu. Lah di Singapura sing nang Jepang opik ora kowe, Cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno kalahan. Sik. Apa? Abot. Ayo nyantel. Aku watok. Aku nek gedhen ki tok saking ibu. Apa? Ayo mentok tekan telak to. Kuwi apa? Iki wis. Hei. Kuwi apa? Ini ala kadur. Biasa. Kewale. Iki wong mburi. Kowe ngrusake seneng wong kene wis. Iki kok jati. Niki ketiwasan kan dulu. Apa? Kok iki belake. Kok belake? Nyolek aku sawake nek. Ora kok rambut sangon iku. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya tak ageke ora wong mampu wong. Budok lho.
Ayo mayang iki nek ra bayaran kok nyembluke sertifikat. Kok nyebalane Pak Agus kok kele dari tahu. Oh, lagi gawe wong ngene. Ale yo iki bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake Pak. Nek bojone sing piye nek rasane berbeda. Bos, ayo. Sampun ketiwasan. Aduh, niki kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang kita wanilah menyamanya. Omong apa? Niki kula ora rumput. Pengen dikau dikene. Ora komunikasi. Nek omong ke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha sampe. Wow. Wow menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo. Kula tuh aku ya bisa, saya juga. Yo. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada Kesuwen. Lah, ini layak. Iya, kaya biasa nih. Wih, para prajuritku. durung tak buka. Ayo nek buka yo nang jero rumah buka nang kene sakit. Sange. Oh ya. Dumene awal ibu sinden kok kaya aksen. Iki Bu Anani kok kentung ibu. Ya wis persiapan lho. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet nang kene. Di tengah hutan. Tengah hutan iki. Ayam sing biasane lho Di. Ana dereng lintamel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan iku pada pepuntune nggih inclik niku. Bun, ah. Hati-hati nanti nggak usah budal dulu foto bersama dulu. Kalau sing supit. Iya adik-adikku. Kok nek foto bersama kalau sing supit, jelas Pak Den delok tatune sing supit. Pak wis iki nek. Lah ya kok iso getak-getik iki kok. Oke, seperti. Fotokopi kakak barang. Ayo gramo to. Ayo teko coba golek jalan sama cungkuk. Oke. Kita aman ya. Wiyosipun nangkin toko katur dateng dipo Kang Masti Pati Rio penang sang wong bagus Kang mangku bumi Jepang sinuyutan sagung kawulanipun dasar satriya Jentara turasing Narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembono saka ati Wijaya ning kisana bajuti mula padha rungokno soreng mung sedhek cacatira nali
Isi kebareng foto sesarengan kalian Panyanggo Gati, Pak Agus, Dalasan Ibu, ugi Mas Muhammad Hari Saputra, sareng kanca-kanca sering paripun setuju. Numpak nggih, adik minggah kuda, Bapak Agus minggah Ibu. Oh mboten apa-apa. Mangke mawon. Foto nggih. Mangke gentosan bibar Dik Haris, mangke gentosan Ibu. Pokoknya ikut giliran kok siji, jarane kuat to. Miring sithik jarane. Mbak, gentenan Mbak, gentenan Mbak. Gentenan Mbak. Isi matur sembah nuwun kangge keluarga besar Pak Agus Dalasan Ibu ingkang sampun nimbali kula sakateng saking rekanca sangger pangrupa budaya sore marga setuju. Samali yen agunging pangapunten anggenipun caos libur dohani pamundhut sagedipun namung mekaten tamtu kathah kekiranganipun gojek ingkang kirang maranani wonten penggalih Bapak Agus Dalasan keluarga sumaratah para rakyat ageng keluarga masyarakat wonten ing padukuhan Mendut Banyu Biru menika. Mugi-mugi Apa iki? Reo. aja tinggal carane pesantren. Anak adike ya rupatek garing. Izin mekaten ingkang saged kula sakateng aturaken kathah kekiranganipun nyuwun agunging pangapunten ampun jengkar saking sasana palenggihan panjenengan awit tasih wonten setunggal pasugatan saking kanca-kanca seniman tuan rumah nggih ingkang badhe ngaturaken beksan masal. Jam 3. Oh iya temanku. Para kula sakateng nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.